irung. Yoke nang jero. Ben radek kulite ben radek ponto warung nigan. Iki bar ki kok mesti ngombe obat. Lho, napa kok sakit? Mencret, sumpah tenan. Kaken mangan sumpil. Lah sumpil rong diolah kok dipangan. Oh layak bokonge kandel pempesan to iki. Cangkemmu. Iya. Kok iso ya moh. Engko nek garing gak nglenthek dhewe jare. Tan kena ati nombas harta SMU kelas 1 suarane apik juga